Dumateng Sang Hyang para sepuh ingkang kawula bekteni. Sumrambah dumateng tamu kakung Sumawana Putri ingkang mahambek budi dharma ingkang sanget kawula hormati. Hangancik upacara ingkang salajengipun inggih menika upacara pamit. Paring pratandha milih paripurnaning payuhan wonten ing siang punika. Wekdal saha sasana kawula aturaken semangga. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun dumateng Sang Hyang para haji sepuh, para pinaji sepuh sinedahan kakung saha putri. Kawula ngaturaken sewu agenging pangaksama dene kawula parikedah hangraridu hanggen panjenengan ingkang katemben wawan pangandikan. Keparenga kula semana matur wonten ngarsanipun Bapa Tukijan Sarimbit ingkang hamengku gati sumrambah dumateng para tamu sedaya. Syukur alhamdulillah dene adicara pasrah sampun kalampahan kanthi wilujeng nir ing sambikala mboten wonten alangan satunggal punapa. Awit pikantuk berkahing Gusti ingkang Maha Mirah saha Maha Asih. Punapa dene pangestunipun para tamu sedaya. Kawula ingkang piniji tetalanging basa sarira saking panjenenganipun Hadimas Sutaryo Sarimbit rehning adicara sarana mewah pakarti samudayanipun sampun paripurna boten kurang satunggal punapa. Mugi kalilanana kawula sak rombongan kepareng nyuwun pamit medal pasilan daya-daya matur wonten ngarsanipun Bapa Tukijan bapurnaning ingkang dados sesanggeman kula ingkang menika kula nyuwun tambahing puji pangestu mugi-mugi lampah kula sak rombongan tansah manggih wilujeng kalis bebraning pringga ing marga ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Dumateng Sang Hyang para haji sepuh, para pinaji sepuh ingkang tinabekten. Minangka puputing atuh, hambuk bilih anggen kala matur wonten tutur kang kalantur-lantur saha kirang suba sita anggen kala sowan kula sak rombongan tansah nyuwun agenging samudra pangaksama. Akhirul kalam billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Paripurna menggah upacara pamit. Bapak Tukijan sakeluarga namung ngaturaken sugeng tindak dumateng Bapak Sutaryo dalasan sarombongan. Mugi-mugi sedaya manggih rahayu wilujeng nir ing sambikala ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Kosok wangsulipun Raka Mas Tukijan sak keluarga nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi manggih rahayu wilujeng nir ing sambikala ngantos ing sak lami-laminipun. Dumateng kadang kawula penganten kekalih mugi-mugi keparenga jumeneng wonten ing sak ngandhaping pura wangunan saperlu paring pakurmatan dumateng konduring para tamu. Kawula pinangka pranata acara kathah kalepatan cecer cewet kaduk duga kirang tata anggen kala matur kirang trep anggen kawula nyusun basa tuwin sastra menika saking cubluk ing pangertosan kula. Kawula namung jejering jalmi limprah dumateng Sang Hyang para pisa mugi-mugi kersa ngloberaken sih pangaksami dumateng jasad kawula. Kalau tutup kanthi wawasan ihdinas siratal mustaqim wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal saha panggenan kula aturaken dumateng kadang kula kru sampurna musik ngantos paripurna. Sumangga. Sugeng kondur dumateng pangembyong kemanten kakung saking priyapesan. Mugi-mugi selamat ngantos tujuan ngantos dumugi griyanipun masing-masing. Mugi selamat beraktivitas kembali di kesempatan siang hari ini.
Para pendengar berolahraga, tamu undangan sedayanipun. Terkhusus buat Sinom, grup Dewang semuanya. Selamat beraktivitas di kesempatan siang hari ini untuk membantu kelancaran dari Sokibul Hajat. Yuk, sebelum kita break waktu sholat zuhur, masih beberapa tembang kembali kita hadirkan di kesempatan siang hari ini. Jumpa bareng Sampurna Musik Entertain. Kita sambut kembali untuk satu berikut, kali ini bersama Ida Francisca. Dipersilakan. Awes nih kau kelalen Pak Din buatan kayaknya buatan galingan sahabat tahu berarti lali di buat semua kepada Pak Wali Nagari satu penghormatan lali kok Pak tulis cuma monggo ini wonten Pak Sifat ini kajeng kedahipun bawa di dalam sari mangke sing nekar Pak Wali monggo. Mbok sekali-sekali ki mentas sing awet enom ngono lho. Aku sing bawa. Ayo. Iki Mas Leng. Yen Pak Wali ki yen disawang. Ya yen dipirsani, yen cara dhuwit kaya yen. Nggih ta? Yen tak sawang-sawang Pak Wali kaya arep maringi arta artis-artise. Ketoke yen tak sawangi kaya arep maringi arta artise ngono lho. Ora metu, Dok. Engko kowe. Bojoku urung balik ya. Mesti ora metu. Ngono ki mesti ora metu. Ngene. Duh wong ayu pepucane ngati. Bu Wali guyu ae. Kaya ngene wong nandang asmara apa ta wakku dhewe duh dewa Jawa takung Tekuk welas sono mring Sugeng kondur dumateng Ayo, para terus, rawuh Mas para Leng. tamu sugeng tindak mugia kepanggihan Rida Wilujeng. Umpamakna nahkoda tanpa prau sasandara ten petri nidak syariat mara semangga Upama sliramu Sineksen lintang luku
likon